singaranya karma beli mengko besok Kang Mas. Sampean bakal ngerasakan sakit hati kayak dirine Purwati. Aja gagal karma no. Makan sing pagonane pangeran Gesang. Ayo. Karo Kanjeng Ibu. Kanjeng Rama wis ora saya. Ada bisa. Oke. Ada bisa Rama. Makan diburi bokira. Makan. Kanjeng Rama wis ora saya. Ayo karo Ibu. Wis mana digawa? Tak kala sampean Kang Mas. Wah, dong ini bocah. Oke gising nurut karo Rama. Diburi Ibu Purwati. Gara-gara sirah. Ayo melu iku lho. Wis cara mau wis ora sayang. Ada kan ini? Ayo terus. Kejam sampean Kang Mas. Enda, urusan kita. Re omonge Sampean ku ngetes. Sampean ku sedih. Beli. Yakin? Yakin malah seneng. Bagus. ayo dong. Enda kok nyingkir. Sing ado. Mana minggat sih. Aja ladene. Betul suwun. Apa? Masa bekas garwane Pangeran Gesang ngemis. Dalam. Bocah kok kanggo belanjanya nang ejek jaluk. Ais. Ibu, perhatian aja baik. Aja menang baik. Bakal sing pada umpai awas. Apa maning siradaku? Mas, Nyut. mana? Susulan. Ajak isi-isinakan. Ya. Ajak ngeces sering ngomong. Bocah kang kurang ajar bener. Purwati. Diudah. Sirakun. Enda Pak Enda. Tuman bocah. Aja pada meluan. Dipegat ya sirakun ngemis kerjane. Isi-isinakan sirakun. Sirakun aja ngemis. Sampean betagal Kang. Cara sampean wis ora saya. Dipegat kita aku jadi ngemis sirakun. Sampean wis enak, wis duwe pilihan kenapa masih muda-muda kula. Aja ngisi-isinakan sirakun. Jadi ribut bocah yang itu. kurang ajar. Mas, nak iki. Alina, Alina, Alina. Alina. Pak minggir Pak. Anda Pak. Di sini duitnya deh. Sira kumangan ladang kemis.
pengen jajan ladang jejaluk sih aku. Wah, bapak mengumpetakan keluar bapak. Mas Aja gawe isin siraku. Aja pada meluan urusan rumah tangga. Minggir, minggir, minggir. Oh, aja pada dipail, Bu. Dewi anting-anting kula wis kebukti ya. Ucapan Kang Mas wis tepati karo Dewi anting-anting. Iya. Purwati wis dipegang. Kian kula nagih janji sing keloro. Sing nomor loro jaluk mas kawin keris kalamun. Sampean kudu bisa boyong kalis kalamunya. Dewi anting-anting Kula ning waktu kian Kang Mas bakal jadi maling ning sajroning gedung jimat bumi Cirebon. demi rasa tresnan ning Dewi anting-anting. Kanggo mas kawin Kang Mas kelawan saliramu. Ayo aja kesuwen, tinggalakan tempat panggonan Mas. Titip panggonan Kang Mas bakal mangkat. Kage mulih ya sayang. Kang Mas Pangeran Gesang bakal tak tunggu kabar baik ya Mas. Eling-eling